Bariki Desember si eneng piro dulu? Alhamdulillah mawon. Si eneng bolu likur? Pasih. Alhamdulillah melu bunga aku dulu. Orang ketang nek kue laris sih, orang ketang bodoh. Ngono kaya mesti buat tukoknya udut. Nah iya, orang usah tukoknya sarung aku udut bayin dulu. Iya. Timbang tukoknya sarung, nek sarungnya sesek lubung orang lah ya mak. Lo jare sih kue buat senengi toh. Lah bijen, saiki sora. Saiki ora. Ora. Lah sing seneng sing pundi niki? Ya ora sarungan. Aku nek nggo sarung sesek malah gringgingen. Oh ngaten. Iya. Iya. Hmm, ki eneng pundutan podang kuning lho. Anjir. Disikke. Iya. Kang Edi saka Srebyong Datuk ya podang kuning. Heeh, coba nganggo bawa apa langsung? Manut. Bawa ya nduk ben rada mat ya. Anjir. Kejaba nek wis bengi mengko diwut ra apa-apa. Limbuk cangkek nganti jam 3. Los nggih. Los. Iki pamflete Mas Yoyo. Spesial niki. Iya, pamflete Mas Yoyo iki putrane sing digawe campur sari. Los, Pak. Iya. Ora apa-apa. Iya, tak singgole Mas Heri Subro iki juragane pring apus. Oh, tukang suling. Ah, iki adik kula nang iki. Iya. Coba podang kuning iki kaya ngopo dibawari ya? Nadian wujud temong sepinten tau be? Suaranya rapati apa ini lari sih lah ilo ilo. Iya. Iya mergo blonjone orang ngarani 150 yo gelem aku. Iya. Nadian fokus fokus ki aja ketularan karo sing ngendang to. Sing ngendang sing pundi niki Mas Ian? Lah mbuh sapa? Nadian wujude mung peksi ngono. Nggih. Nggih, piye? Awas kene. Nadian wujude mung ngono ya. Iya, tenan iki. Perkara kok sarung iki mau lho, Pak. Manuke. Lah kan kurungane disarungi kersane gak rojoba. Wong waya udan ben anget nggih, Pak. Aku lho ya ngopo kaya mbok. Salahku iki lho ya apa to nduk ya. Ini tak waneni tenan nek wis elak. Aja. Kayak sup. Ampun. Apa lu? Oh iya. Hake. Ra keneng mulai. Kabeh tak aturi fokus. Biasanya anggir rono kanca-kanca BMC mesti pola iki. Ya. Tukokno soft tag. Ganjel toh, ganjel toh. Jadi aru-aru ki gawane Kang Budeng. Golek isi podang.
Jenar Hipo bunga ya nom-nomane suci. Softak ci, softak. Anjir. Niki mantan artis nggih. Heeh. Artis sik cantik-cantik. Fotokopine Sumbiyan. Oh nggih. Mbak Sumbiyan nggih ngeten iki. Biyen ngono kuwi. Oh ngeten. Alim saploke iki lho. Alah-alah ya Allah, ganjel tok. Nyandi bisa dadi tombo pasukan katak sesuk sore nek ana wektu kumpul ora ketang wong loro nduk. Iya, sugeng sing ngundang. Ah, yo, podhang kuninge kaya ngopo monggo Mas? Pasukan katak sugeng rawuhipun. Tak singgole Pak Ali juragane bakso. Tok ganjel to? Oh,
matur suwun podang kuning digarap komplit sak bawane yo Nduk. Iya. Moga-moga sing mundut bisa kalegan penggali. Heeh. Ora lali tak singgole Pak Tulus, podang kuning wis tak garap. Tak singgole katuran wilujeng rawuhipun pinipun pepunden kula saking Serobyong. Iya. Pak Darmanto sak kanca rombongan Nduk. Iya. Saiki uga eneng pundutan saka kanca-kanca sinoman Cakra. Heeh. Sing disuwun apa Nduk? Sambel kemangi karo jambu alas. Ah. Jambu alas iki padha pundutane Pak Darmanto Nduk. Iya. Saiki ditanjake vokalis sing nomor 1 saka kene. Iya. Genduk Dwi Damayanti. Ah, disepot. Ah. Cepodo nelongso jarene jaman rekoso urip pancen angel kudu nerangku sarto mel ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ulang aja batem nek dikokon yo sing wis mbok ganjel apa urung wi? Ah, mentar rak ganjelan iki kaya piye. Nek durung mbok ganjel ben diganjel Pak Pur. Ya kawit mau kok yo ganjel. Dalange kok yo diganjel. Wis tak ganjel bantal lho. Heeh. Iya. Kowe mbok ganjel apa urung? Mboten no. Ya mbok diganjel ben kaya Vespa ngono. Kaya pipun kabare wi? Nggih, sae. Sae iki eneng pundutan jambu alas. Jambuanas. Duet Kakung Putri kira-kira sing Kakung sapa sing makili? Apa Pak Darmanto arep nyawer apa-apa? Monggo, Pak. Tak singgole Kang Kancil nek ora lara ati dua ora marem nduk mengko. Iya. Nah. Beda karo Memet, Memet kuwi nek ora manis ora lego. Iya. Memet iki jan. Saiki ditanjake lagune Jambu Alas. Spesial utawa mligi penyiripun Bapak Darmanto saka Serobyong Bali Desa. Iya, kaya ngapa? Oke. Matur sembadun. Kakek Imbalan. Nggih, derek nyekar mawon. Semi terus kelingan ramalnya bunyinya Tresno lan kasih sayangi karep atiku tak takon dadi bojone. Bantuan bola-bola semuanya, osing-osing Jepara, ya. Jatuhalah kulite ijo, sengti kakak jesui kucu. Ada kula ada semut, jati rondo cokam pakatu. Ganjel toh! Eh, pesek! Oke saya. Yes, ganjel sak. Luru ganti ganjel ta. Paling janji Arab sahih
diganjel to. Diganjel bahasa. Semuanya terima kasih. Ya, mata sebalun dengan waktu cepat. Ajar mata. Sabu alas kulit seijau. Sengti kakak suatu pucuk. Ada gula, ada semut. Nanti rondo cokam pangkado. Ganjene to. Pajar mata. Sugeng galuh ya. Mata sebalun. Terus pripun? Tambah siji ya. Heh, tambah siji. Matur suwun. Jare sampeyan arep nge-MC. Nggih. Terima kasih semuanya, bolo-bolo yang punya kerasa, yang punya jambu juga terima kasih sudah datang semuanya. Yang dari Sekuro juga datang melongo. Nanti jambu serobyong semuanya tumplek-plek, bulungan juga datang. Matur suwun, nggih. Bolo-bolo yang datang. Tambah siji ya Mas Megat Tresno ya. Napa? Megat Tresno. Pegatresno, Megatresno. Boten sah kula sampun setunggal mawon nek Pegatresno kula boten purun. Liyane sing iso. apa kira-kira? Apa? Mister Mendem, Mister Mendem. Apa? Oke. Mas Yon. Apa Lintang Asmara ya ora apa-apa? Napa? Lintang Asmara. Lintang Asmara kula boten saged. Ora iso. Isane dangdut. Ya saisamu ora apa-apa, sing penting sampean iping pindu. Ya. Ya, ya. Mas Budi, matur sugeng dalu Kak Budi nggih. Mas Gaya juga. Lagune napa niki? Monggo sampean. Apa Sidorondo apa Tali Kotang apa mau apa Mister Mendem? Mister Mendem mawon. Mister Mendem. Tali Kotang kula nggih sakit naming kula mboten purun. Megilan. Mister Mendem iki duet Kakung Putri. Nggih. Sampean milih artisku sing sing di sing sampean. Kula manut. Sing dereng mawon, sing durung. Sing ayu Mbak Yayu, di Mbak Mbak Yayu. Mbak Dia Ayu. Eh, anak buahe Bung Karno. Ana Kak Ular juga matur sembah nuwun nggih. Monggo. Monggo puting mawon Mbak Yayu. Ayu. Mbak Yayu, Kak. Oke. Nggih. Kula terpriki nyengguyung sedherek kula Pak Artoyo, masih kula, nggih. Juga Mbak Yati, juga Gek Dian. Semoga menjadikan rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah. Cepat dikaruni momongan juga terima kasih. Nggih. Lancar Pak Artoyo, nggih. Ayo Yayu. Mbak Yayu di Mbak Yayu. Mainkan ya. Ayo Mbak Yayu. Ben disempat karo Mas Gaye. Mas Budi terima kasih. Yoga-yoga ini sangat luar biasa.
dari Segoro juga terima kasih Sembah Nuwun. Bolo-bolo semuanya yang dari Bodoh juga terima kasih dari Bogas. Juga Mas Bagio, mari semuanya terima kasih. Sule. Matur Sembah Nuwun. Sedaya kemawon matur Sembah Nuwun. Mbak Dia aja lungguh sing mawon. Ya, matur suwun Mas Heri. So nek sampean pentas genti aku sing nyumbang lagu. Ya, nek sampean digawe aku tak nyumbang apa wae. Sing menurut awake dhewe mampu. Ah, iki Mbak Dia pundutan sing sekon duwe gawe lintang asmara, lungiting asmara, luntur asmara, sambel kemangi asmara. Terus Sotia Asmoro, Cundomani Asmoro, terus Caping Gunung Asmoro, Nyidam Sari Asmoro, lan Sebuah Janji Asmoro. Loh. Lah niki sawer asmoro ne wonten. Eneng. Sawer asmoro. Eneng. Mengko tunggu giliran. Sing baku lintang asmoro ne digarap, kendangane sing walus. Yo, kaya mau sore lek marahi. Yo, iki mumpung dipersani dulurku tuwa, ya pepundenku nduk. Sapa? Lek Daryo. Yo, heeh. Jantenan iki Kang Baskara biasane njaluk kok ora bengi iki. Ora on njaluk nek wis balane mesti ngerti kangenane. Lah iya to. Iki nek ora jenang gula ora krasa. Yo, padha karo punakawan iki ora megat tresna ya ora krasa. Yo. Ya Mbak Diah, aduh keroyo-royo sekom Blitar, jujuk nyang Jeporo, lagune Lintang Asmara. Yo. Katuran Wilu Jendalu, Mas Dalang Joko Kuncoro, Kang Mariono. Thank you.
asmoro pundutane manten kagung. Wes tak garap muga-muga kalegan penggali yo nduk yo. Kiyane layang tak pocone sik. Yo ana pundutan Rondo Banyuwangi Sri Huning Mustika Tuban saka Bala Besan Cepogo. Yo. Terus meneh im tak singgole Mas Haris Krasak. Bala-bala Punakawan Kedung Lamping hadir. Pasukan Katak Bantengan yo hadir. Yo. Ana pundutan lagu Taman Juruk. Heeh. Sing mundut putrane Pak Hartoyo. Mas Yoyo. Oh yo. Mengko digarap, maaf. Sadurunge garap pundutan lagon pirang-pirang. Ki aku tak ngaturi sesulih kunjuk kang padha lenggah. Ayo nyatane ning kene iki sing sepuh ya akeh sing padha mundut lagu, mundut gending, mundut tembang. Iya, heeh. Priayi sepuh kerasa disuguh luwe dhisik. Jineman Ular Kambang bablaske nyang pangkur palaran kang ngasta penyenipun Mbak Suci Suminarti kang mijil saking laladan Kota Kretek Kudus. Iya, heeh. Larase Slendro. Ah, yo coba kaya ngapa sing sepuh tak pinangkane sik. Iya, heeh. Oh.
ya iso ayo Pawi mangko Sita mukti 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 iya Ya ya iso ya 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 iso sing sayo sing rupo sing rupo sing sayo Muga-muga bisa kajiwa kasarira sagung para lenggah kang samya kagungan karman jineman ulur kambang nyang pangkur palaran iki mau junduk iya sing sepuh genah ya bisa nampa tur ya bisa rumesep jroning ati sanubari heeh saiki nek Mas Gaya iki golongane sepuh apa nom-noman ya nduk arep diarani sepuh ya durung pantes diarani nom-noman ya ora kewes. Iki sabarane Pak Kucilik Daryo. Lah ya mbok menawa ya ngono. Kaceke ya ora akeh. Iya. Saiki nek Pesinden Kudus mung lungguh nggone ngadani gawe, lah ya kala-kala dideke wae ora apa-apa. Iya. Timbang mung selfie. Iya. Ayo sek. Oh, pesek iki udu iku. Pesek iki sing ngisore ya, Nduk. Iya. Ngarepe kuwi nek ning suci iki jebrot. Oh iya. Ayo, Brot. Ya, aduh. Jantenan. Heeh. Ana rondo. Eh, Pak Karep. Sepote ana rondo lewat ngarep omahku. Heeh. Iya, jare wis kawin lho saiki.
Wis ora rondo. Wis ora rondo. Ora rondo. Bar nikah dus. Bar nikah. Aku alhamdulillah. Alhamdulillah. Yo. Ki loro ati dua iki digarap sik apa mengko? Nek cara aku digarap sik timbang mangu-mangu mego-mego, ya ta? Iya, garap sik ra apa-apa. Rampung kuwi terus megat tresno. Terus klangenane Pak Maji wong tuamu saka Slagi mengko aja nganti lali. Gubuk asmarane diputer. Iya. Uga Sri Huning, iki Pak Ditulus disinggolke Raden Sahid. Iya. Mbok sih cah. Iya. Coba gaweke loro hati loro iki kaya ngopo? Dadi pengarep-arepe kanca nom-noman sing padha nderek ngambyongi. Iya. Kaya ngopo cacakane coba. Tresno, tirapun, soyoko. Tak jauh,
Mak Cum. Iya, anak itu durung dicaosi, durung lego. Wah iya, klangenane Kang Kancil kan bolo-bolo kerasa kabeh. Terus eneng sing nyuwun megat tresno didhisikke. Taman Juruk didhisikke. Terus Tayuban didhisikke. Iya, 8-10 didhisikke. Lah iki kira-kira sing didhisikke sing endi ya, Nduk? Sri Huning Mustika Tuban Tayuban sik. Rampung kuwi megat tresno ora bakal tak selaki janjiku dhewe. Engko rampung Tayuban terus megat tresno. Iya, ah coba Sri Huning Tayuban ngeras pantes mijiling golek kaya ngapa cacane monggo Mas. Thank you.
wis kelakon panjang kaku juduk. Iya, ah, ora ketang mung sak gending tayub. Ditata ben guyub. Sekoling gandeng tembung thayyibah kang tegese kebagusan. Iya, ah. Nek ora percaya teko Mas Dalang Joko Kuncoro mengkerak yo mesti tetes. Lah iya to. Iya, nek kurang marem teko Kang Mariono meneh ben marem pisan. Iya. Balik ke nyang pelok sik, Mas. Harap garap popo. Aku ora selak ing janji, rampung Sri Huning Tayuban aku garap megat tresno sik. Oh iya. Dadi pengarep-arepe kanca akeh luwe-luwe kanca-kanca pasukan Katak Bantengan lan Punakawan Kedung Lamping. Heeh. Sawerane wis tak tampa. Nek tak selaki mengko ora ya cilaka ya, Nduk. Iya. Nek perkara Kang Baskara wis aja kuwatir. Suwengi isih suwe. Isih suwe. Iya. Gawe ke megat tresna kaya ngapa jare dalange sing kon nembang. Bos Ica. Jenggelingan marang seliramu wong ayu kaya rino cetro cetro ning atiku cemar pian-piane aku katon apa saiki nek aku iki katon apa Bunga
kaya Senin Kemis ambekanku. Yo larase dhuwure ra ilok-ilok. Ini orang abot 50.000 saka Mas Sugeng wis mokal. Iya wis tak kuat-kuatne. Ah, Mas jantenan Mas Felix wis padha teko. Tak singgole Mas Aji saka Bandengan ya rawuh. Iya. Ora selak nggonku janji karo Pak Maji selagi lho. Apa gubuk asmara diputer. Iya. Sing ngadani gawe pesinden to penyanyi sing lenggah nomor lurus kok kono. Urute. Sepat kancam buri wang dunya kaya ngapa coba cacane. Manungsa pada ingat agak dunia lagi kurata Kapa pacar kita. Wong dunya. Iya. Jaman nom-nomane Mas Gayek kuwi. Kang Budeng ya menangi. Iya. Sing bengok pauk Kang Sariban ngene. Iya isih eling. Nom-nomane sing gendher kuwi. Iya. Jayen. Dalem. Ki bolo-bolo saka selagi mundut gubuk asmara disinggolke Pak Toib. Anjir, sing pundi priyane ini pun? Eneng buri gedebok. Kok ndelik to, Pak? Iya, iki Pak Maji ben kalegan penggalihe. Mergo ning selagi wingi gubuk asmara tak semayani nek ketemu bengi iki ya, Nduk. Iya. Anjir, niki pun mboten utang berarti nggih. Iya, wis ora nti utang, wis lukar janjiku. Iya. Nganggo bawa apa langsung? Pripun, Pak? Langsung. Anjir, langsung, Pak. Sing njaluk langsung karo Kadi pas apa iki. Iya, jian tenan. Jelas Pak Bes. Mas Joko Kuncoro ning ndi lenggahin lho? Ah, Pakku niku ten belakang son. Belakang depan son. Depan son ndi? Heeh, niki sebelah. Awor wedokan apa ora? Nggih. Ah, ngono. Awor Mak Lastri. Mas Kun ora awor wedokan ya ora Mas Kun ya, Dik. Yo. Iya, aku wis diwenehi rapal kanggo wedoane ora mlebu-mlebu. Iya, angger arep mlebu metu meneh. Iya, angger arep mlebu metu meneh. Iya. Ora iso mlebu. Ayo jajal gubuk asmara kaya ngapa? Patkur Pak Dedi Sastraja Pak Dedi Sedemo.
Engko tibake munggahke nyang lagu Blitar yo, Nduk. Iya. Heeh. Cocok, heeh. Sing diwiwiti saka gubuk asmara. Iya, mumpung dirawuhi wong tuaku lanang saka Pendhem Pak Andi. Utawa Pak Andilo. Iya. Sagarwa putra apa ijen, mbok menawa nggawa rombongan. Pak Ditulus ya disenggol. Iya, sing digawe aja nganti lali Bu Sumiati, Nduk. Iya, aja nganti kelalen jaluane manten kakung. Apa mau? Sing dijaluk ya kuwi Taman Juruk. Ya iso digarap nganggo gamelan yo, Nduk. Tak kira ya iso. Sing ngadani sapa? Sing ngadani gawe sing ndi ki mau kuwi wis. Lah kok presidene wis kabeh?